lan SMA Negeri 1 Kepanjen akan menindaklanjuti terkait informasi yang kita dapat dari Kuarda kemarin. Jadi setelah ini akan saya share PowerPoint yang ada, tapi sepintas saja PowerPoint-nya. Nanti saya kirim file langsung. Jadi intinya tadi malam kita juga udah kumpul kan ya. Jadi lomba yang diinginkan dari Kuarda nanti akan kita lakukan dari rumah masing-masing. Nah seperti itu, ada yang mau ditanyakan? Sing DA iku pengumpulan sampah iku tetep dek masing-masing anak dhewe. Iki saranku sih, tetep dek masing-masing anak dhewe sampai ben pas ketemuan kapan gawe pengelolaan dah iku baru digawa kresek-kresek masing-masing lah iku baru diolah. Dan iku pas pengumpulan di omahe dhewe-dhewe iku wis ambek arek iku ya, misal kan bungkus apa ngono ya, iku wis diumbah, wis dikeringno, mesti wis dadi resik lho. Dadi engko